Ramban ingkang kalih muga-muga nambana santosaning jiwa. Lan ramban ingkang ketiga muga-muga nambana daya kekuatan anggenipun Serat Maja pinanganten sari wijroning memangun bebrayan agung kanthi linambaran wening ati meneping penggalih. Sagung para tamu kagem putri mekaten minggahing satataning upacara sungkem krobongan jangkep sampun kepareng paripurna kepareng mangke gongso kagelak tumuli kasuwun.